Peh, sesuk minggu iki nang ndi penake? Arek-arek dijak nongkrong ora gelem, padha metu ambek gendane dhewe-dhewe. Wis mulai kah? Pikir omah. Mulai, mulai. Bah. Sopo iki? Kok udeni ngono ya? Cuk merinding kah? Mas ya. Hei, tanggal 10 menit di Randuk itu ono acara pandi. Kok layu? Eh? Kok ditinggal sih? Entar nih. Cetan, ono setan mandek ono rambut gondrong. Tanggal 10 menit, Van D, Randu Pitu, malam Melayu. Oh. Gak ya, gak ngerti, tanggal 10 ada Van D, Randu Pitu. Iya. Terus ada Randu Pitu dewe gak ngerti. Iya.